Ora, ayo. Wayah wengi udan wis banyu kang ekstramu ora bisa ilang sumilite angin tak bisa tutut gal Awas, ini rasa Delokan gak iki? Wayah. Wah, iki joget. Aku nonton. Iki mau kowe ngerti ora? Jogetan Bawi jogetan apa? Lha apa? Jogetan apa ngene iki cara kowe? Apa wae? Ya iki jogetan sing ngentekno kapal loro ya. Kapal sikil kok. Ayo, ayo. Bokonge guwak kabeh. Gawak ki. Ayo. Apa nih? Miki ibu gawak. Mbak Iwi niku alon-alon mang pernahke awake ben anu. Ini Mas Bayu mikir ibu gawake gayane. Ayo sikil ki wong ngarep. Nah, Posisine sikile. Ngendek sikile. Lah sikile. Ayo ngendok-ngendok. Kuwi bangkean karo sirah ora iso bedake yang atek aku. Ayo coba. Iya. Ndak ayo. Ayo, ini sing nembang. Wayah wengi. Ayo ganti joget iki. Ayo. Coba. Ya lho. Wayah wengi udan wis suwis. Banyu kang tumetes. Buang. Wong sing tresnani tega ninggalake aku. Iki joget wong ayake beras. Apa kok jipuk iki lho? Nuwun sewu lho Mas Bayu. Ngeten iki lah aja dadi paido. Piye? Iki model ngene iki asline malah ngangeni. Nggih. Ngene iki ora ora sedina ini kaya nek moto kaya kantil ae. Nanti aku nemplek ning mripat. Dicari iki sing kok timbil. Nemplek mripat. Nah diomongi ku mesti ngeles terus kok. Kok diomongi kok ngeles. Arek wong iki duwe keluwihan dhewe-dhewe. Nggih ta. Nggih, makasih Mbak Dini, Mbak Eka.